piye iki dhewe sak jam ngene gurung nguntali gorengan peyek lho mbak sampean yo ora balik ning ndi ngono. Oh sik to des kene iki ora ngerti kok menusane ndi kok. Wong iki dhewe ning kene iki ndolani wong malah kon jaga omah. Lah iya. Ngene iki nek suwen ngene iki wis penyakitku mulai metu. Apa meneh penyakit ngantuk. Wah. Tak ditak ini wah matane amin gede ya dio enak kok ngene brengsek iki penyakitku nek sawan main ngantuk ngene iki teko tapi ora ngene iki to des iki lho piye to lha wis ngantuk ngene ora ono bantal yo ora ono yo ora ono no bantal ngorek-ngorek kowe dan tok. Tok iki sing dibantali ki ndase, cokor dibantali. Aku mang ngene, Pak Ji, aku mang ngene. Nek aku entuk sikilku sing kemeng iki lho, sirahku no tak los. Heeh, tenang kowe tenang. Wis biasa ngene aku. Oh, aku ora ndek.